nggon iki tak kirimke karo dulur-dulurku sing saka Mbaki ngromboh sing wis padha keparang nusul tekan kene. Wah, wis dadi maniak Kumaliyang grup ya, Mak. Iya. Lan uga Mas Trisnyono. Mas Trisnyono saka ngendi? Saka Laladan Lenggawok Trangsan. Oh, ngono iya. Ki sing nyorek tanggalan mau nduk matur nuwun Mas Tris. Panjere menyusul. Waduh. Lowong alhamdulillah. Iya. Mangga dilanjutke. Monggo. Kumaliyang nduk anggitane Kumaliyang grup. Iya. Nadyan Gonto. Ayo, Nduk. Nadyan Gonto hati ikiku nutrika
Terus wis diaturake lagu yen ning Tawang bawa sak langgame dilanjut karo langgamku Maliang iki ikone para kanca. Iya. Alhamdulillah wis diaturake saiki genti maca layang meneh yo. Iya. Menika wonten kentenan lagon kula kintenaken dumateng Mas Susilo sak kanca. Tertanda teman PPAT. Sapa iki ora nek jenenge mung SMS tok? Iya. Ya ora apa-apa diaturke sik. Menika saking Biorat Pemuda nyuwun lagu. Matur nuwun Pak, menika saking Biorat. Lagune dangdut. Engko tak wenehi ana wancine dhewe. Ya. Ya diaturke sik yo. Ayo. Iki Mbah Samono ya njaluk lagu iki Nduk. Apa? Kijing Miring. Untuk warga masyarakat Ndangsri khususnya pada umumnya para pemirsa matur nuwun menika saking Mbah Samono lan iki mau ya ana bintang tamu Nduk. Bintang tamu arep nyanyi iya. Coba saurunge nyang bintang tamu akur nyuwun suarane Genduk Tika Ambarwati bakule bebek yang apa? Oh. Njaluk lagu apa? Lagu terbaru saka Kumaleang. Lagune Mbak Eni Sagita sing dangdut kae lho Nduk sing lagi ngetren kuwi. Tembang Tresna ning tak gawe cara Banyuwangen nggih. Oh ngono iya. Digawe Banyuwangen apa iso? Wah, emat Nduk kabeh karek penggarape kok. Sing latihan nganti sak jam 1 bengi kok. Ngono iya. Ngantek do tili-tili. Kodanan, heeh. Ayo. Sing ora mangkat latihan ngulatke nut nabi rasa seru-seru. Ya sing wis hafal banter, iya. Dari hafal mah apa no? Padake apa? Ya. Jumeneng Mbak Tika Ambarwati. Wah, iki. Bebek iki saiki pira sejudo? Wong nglencing dhuwur jan bathuke jembir. Iki wonge sabar ora iso nesu kok. Nek mangkel paling terus gulung-gulung karo copot kathok. Ha iya, Monggo, Cok, lagune Tembang Tresna Made in Sagita digarap cara Kumaleang. Iya. Ayo, dadekke, Cok. Dados.
Penak ya rasane kaya piye, minder-minder piye ngono ya, Mak. Lah ya ngono kuwi. Anggere rada selenco rasane malah penak ngonduk meneh. Nek wong netep-netep malah ra penak saiki. Wah, ngono iya. Rada nganggo piye-piye ngene malah krasa. Ra ya ngono to, Tika. Ayo mbuh. Kono pingine piye ya radeng, ngono sok lugu ya iso tapi. Nari karep. Heeh. Menika saking bintang tamu Genduk Dewi ingkang badhe nembang. Oh nggih. Monggo Mbak Dewi ini putra saking Pak Samono. Oh, iki sing kuliah saka Yojo diriwangi mulih marep nonton wayang lho. Ngono. Iya. Ayo ki ya penyanyi kok. Monggo. Ora ketang setunggal lagu monggo Nduk Dewi. Nah iki penyanyine Nduk. Wo ngono. Muslimah sejati ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Nduk Dewi. Sehat? Alhamdulillah. Kuliah lancar? Alhamdulillah. Syukur alhamdulillah. Pun ajeng rampung? Nggih. Nggih, jan. Pangestune mawon, Mbak. Amin amin. Pun di pacar dereng. Aja guyu nek urung aku duwe Joko bagus ra iram lho. Sapa mburiku iki? Mburiku iki. Oh iblis iki. Tak pateni kok minggat. Sapa? Kholis. Niku namine Nur Kholis, Mbak. Kuwi calon dalang, Mbak. Niku pun ngengereten kula pun suwe pun ajeng dadi dalang. Sesuk pun mayang poso niku bener. Suarane apik tenan. Nggih to. Nggih, Mas Kholis Nur Kholis niku asmine. Asli Bali, Mbak niku. Niku nggih kuliah niku. Iya. Ya diaturke lagune. Napa Mbak jeneng nembang napa? Tutuping wirang. Tutupe wirang. Nah, iki. Sing do duwe wirang ayo do ditutupi saiki. Iya. Iya. Sapa sing dadi wirang sapa iki? Pokoke eneng, pokoke cahe eneng kene. Pokoke enek. Yo, diaturke. Langsung mawon tutupe wirang monggo Mas Marno, sak kanca Mas Rukanto. Mas Paidi. Wah, nggih ngira penduk Paidi sewengi iki. Ketok-ketokan malah gara-gara kowe ra enek lho diurui gendruwo kabeh do anak. Gara-gara kowe ra enek suhune bakal grup ra enek kok. Iya, iya. Iya nek. Lagune cok dados. Mbak nuwun lho piye? Les, koles. Piye? Tak matur Mbah Samono nek pancen. Wes apa ngerti dalange koles penyanyine Dewi. Wo. Sak jose kuwi. Ah iya. Sak jose les iya. Wah, koles terus bagus sih kuwi. Blangkone sesak terus. Menika kijing miring nyuwun swantenipun Bu Sri Winarsih. Ayo Bu. Nah, iki genti. Kijing miring dhisik. Heeh. Pokoke kudu ngerti lho Mak lakone dawa, tenang wae. Iki lagi sejam, ya. Sithik ngas. Diaturke monggo Bu, kijing miring kaya ngapa, Cok? Dados. Ayo miring-miring ya. Oh. Ya. Wah, penak. Kijing miring Mas. Kijing miring. Miringetan ser kuning tingker rebutan ayo Mas. Ya ya. Kijing
Anak pring mentul pucuk kala jengking ngentobat. Mas, Ayo ya. iki piye? Lah piye, lah piye? Ya, Mas, miring. Heeh. Kijing miring. Kijing miring ulah. Kuning tinggal lakon. Suwuke seragenan, ayo. Mas. Ya, apik. Balunganmu di barang, Cik Ralu. Ya. Ya. Bonange muni barang, Cik Ralu. Ya. Sik, guwething ku nek ngene lho, wis pirang-pirang taun kok jur ngene wae iki piye? Sariman sik, iya Man. Ayo. Oh, sik. Sariman ya bosakno. Nyemlak. Aku dene wong loro yo kudu ngadeg ae ya, ora berduli pokoke. Sik, bareni Man, pisan Kas, yo. Ciro lu, ya. Ya tetep moncrat. Kampret tak. Sing sijine ayo iki luwih parah apa rada apik ya. Ciro lu, ya. Lagi saya bosak iki. Wong loro rene, wong loro. Wong loro rene. Ora peduli aku. Aku isin tenan aku. Kumaleyang kaya ngono iki piye? Kaose anyar kaya ngono. Ayo rene wong loro. Yo la ya la ayo wong loro. Muhammadur Rasulullah. Ayo wong loro. Ayo Bang. Yola yola ilah. Tanggung jawab. Yola yola ilah. Tanggung jawab. Ayo. Muhammadur Rasul. Ayo Rene. Yola ya ilallah. Muhammadur Rasulullah. Yola yola ilah. Yola yola ilah. Muhammadur Rasulullah. Yo. Yola ya ilallah. Muhammadur Rasulullah. Yola yola ilah. Yola yola ilah. Muhammadur Rono. Hei, kowe rene. Munyuk kriting tenan kok. Ora cetha, wong loro ketoke amor kok madhep ning penonton ora madhep dalange. Kula niku isih tam-taman Mas, terus terang kula niku. Piye teman-teman? Wes pun sah takon. Sik. Piye? Wong loro kaya bathang karo butung no. Lagi to. Kaya nang kula nang WC. Piye? Sinyalingan Mas aku marah. Ran, piye? Ayo Ran. Arepmu apa? Nek kula nu bener, Bos. Heeh. Nek bener coba garingan. Lu jiro ma lu ji. Ora cetha suaramu no kok. Lah mike bosok. Lah, weh lah dalah. Jare lambemu le bosok ora mike. Nek kula mboten bener Jan, mboten bener tenan. Baleni ne. Baleni, Ran. Ono. Yo. Lu jiro lu jiro lu. Lune sepira? Tabuh lu bareng ro, Jik, ro, lu. Kupingmu basah. Lune semono kok dhuwuren. Ngono. Sari mana nanti kowe sik? Oh. Kono. Piye? Lu. Nah, ndang muni. Lu jiro lu. Lune sepira? Sing bener ta, Pak? Iblis iki.
Lalune sepira? Lah niku bener-bener. Lah kuwi lupa pira? Ndang yo. Lima ya. Oh, ngerti. Oh, cah pinter. Ah, seni ya diuji ya. Ora, percaya aku ya. Lu jiro lu. Lu jiro lu jiro lu malurut. Lune sepira? Tak bolu uji rak lu ya. Piye? Lu jiro lu jiro lu malurut jiro lu mana maluro lu jiro lu maluro lu male bener bos. Lah kok mau luput? Lah diganggu bajret purnama nih kok iblis. Lah piye ta? Kak diganggu piye? Lah kula bener niku kula ning atus dianggap salah ya golek masalah tok. Ora golek masalah ya sampean dhewe sing salah kuwi ya. Nah, lagu dihukum lagu. Kiklin bos. Piye? Nggih matur nuwun kalih Pak Samono niku rencang kula SR bos. Oh, SR. Katane putrane bos. Wah, nggih enten dadi penyanyi, dadi bayang, sukses. Padha kalih kula Mas. Kowe dadi apa? Anak kula nggih sanajan to Pak, anu penyanyi, anak kula enten sing Nggo napa? pengracik obat napa jenenge Pak? Farmasi bos. Farmasi. Nggih, kalih teng Ngebangan loro niku padha bos. Obat apa? Obat gendar. Obat gendar pamerke. Nah, Sing sinten Ngebangan matur nuwun bos. Bang apa? Bang Jo. Alah, Bos, ini bos. Piye? Iki bos ngen perapatan wah hasilnya akeh banget bos. alah apa? Ora cetok. Ah iya. Ya saiki tembang. Pelok. Pelok, apa bos? Pelok, Pak. Mas Dwi, pelok, Mas. Jambu alas. Bisa ta? Saged. Apal ta? Apal. Tenane lho. Mas Marno diniki, Mas. Nanane. Yo. Kelingan manis eseme Jebule kriwikan dadi grojokan. Apal ora, Mbah? Bos, Piye? iki judule iki piye? Jare jambu alas. Kok tekan blasa-blasa kok Ya kudune ngono kuwi ta, jambu alas ngono kuwi ta? sanes. Ora ta? Sanes. Lah sing piye coba sing piye? Kelingan manis eseme ya Jebule kriwikan dadi grojokan. Oh, tiba ya gane iki ya pekok. Waduh. Wah, iki urusane berat lho kowe mekak-mekak kaya apa. Mbah, sing bener pripun? Nah, sebener piye? Sing bener pripun? Nang contone. Nah, kowe. Piye? Kelingan manis eseme Jebule kriwikan dadi grojokan. Ran piye? Tingko rampung. Den atasi Den. Atasi wong siji iki ora kowe ora ngatasi ora ramu Den. Piye? Piye? Ngateko Den. Ngateko. Nek perlu gajul. Ning mboten napa-napa, Bos. Piye? Kula nu manggarap sing pripun mboten napa-napa nyatane kula ya sanjan manggarap nyatane iki hasil kenjenengan saged nglumpuk, Bos. Kula nggih tumbas lemah. Mboten akeh. Pira? 2 meter ambak dawane ambane wis semeter. Nggo apa? Nggih mendem Deni. Kosek ta? Piye? Ngono kuwi mandang-mandang. Iya. Kok arep mujek-mujeke wong mati ki mandang-mandang. Wong umure tuwek kono sarep modar kok ngarani aku arep mendem aku lho Mas aku. Ayo, Wis mamanya- sadurunge aku mbok pendem kowe tak jejeg sik modar sik malahan. Ya, piye? Wah, Piye? nek Arep Bos. apa? Bos, Aku ora urusane ro Deni. Ya Piye? rombongan ora tertib ir Mas aku. ya mung untung kuwi aku ora di bojo kowe. Lho, nek di bojo kowe gelem modar kerase kaya ngono. Lah sing sudi ya sapa? Aja nyepelekke. Kok iso? Kaya ngene wis dienggo rebutan masane. Eh, Ya. rebutan siapa? Sore wau kula bar misah le. Siapa? Antarane Mbak Winarsi kalih Maratus. Ada. Kula niku jagoan kalih Maratus. Pak De. Sing bener iki ngrebutan kirik ya. Ya kose. Aku jagoan mbek kowe. Lah kok Winarsi sujonane jamak alah-alah. Wis. Nyawa ngerupamu kuwi sik. Nyawang rupamu Iso sik. ora?
Nah, Nyawang Mang Soting upama Mas. sik. Dikeke TV Mas, raine tok Mas. Disut. Raine tok Mas, disut Mas. Close up. Di close up Mas, raine tok Mas. Lah. Hop kobong. Oh lah, kaya sapa Bu? Dilipet kaya ngono kok kados mukri ngoten. Mukri iki apa Bu? Munyuk kriting nih. Saudara kowe. Ora apa-apa. Diarani piye-piye ora apa-apa sing penting urip. Gak penting urip. Lah nek api yo sesuk modare nggo apa-apa. Didelok lho raimu kuwi lho. Modele. Mulih Mas, pisan kas Mas. Anu kok ngisor munggah Mas, kok ngisor munggah Mas. Kok ngisor munggah. Mbak pengen coba sik, Mbah. Heeh. Oh. Oh, kaya tersangka pemerkosaan anak-anak swidak taun ndek iki. Oh, modele kaya celila-celili. Ya iya, urip nek rambut jaji kaya ngene nggo apa? Ah iya ta, kaya ngono kok pedene ra jamak lho. Alah, wis kaya mengisra-mengisra wae. Lha to. Iya. Wong bedan-bedani kancane, wong kancane sing diwiru jarike kon raine diwiruhi lho. Ora carane miru rae piye ya? Lah kuwi ngelumpuk kabeh. Ya matur nuwun, kowe dadi sing tukang joget Sadiran. Sing nembang Mbak Maratus karo Deni. Lagune iki enek jalukan kelangan. Oh. Lah kula ken napa niki? Joget no. Ah hukuman kok. Ayo dijajal sik, dilatih sik jogetane. Ayo. Oh kowe nek pengen apik men dicontoni Mbak Maratus. Bos, Piye? aujane kene iki isin iki jadi. Ora usah isin. Togo kabeh ora. Alah ora dirahi kok isin. Lah ora nderae iso mlaku apa awak karo gulu mengisor. Lah jare wiron kuwi. Mbak Maratus contoni Mbak, sing apik Mbak. Yo, Mas. Bos. Matane ngulatke aja pakai rame. Meneng, Ora meneng, meneng. Nyawang kahanan kaya ngene iki para wah. Wis bubrah nek kuwi malah ngerusak nek kuwi. Oh, wis dicetakke. Ayo, kelangan dadekke. Monggo. Wis aku wis ora seneng aku san. Ya, wis malah matane tekan ndi-ndi kok malah aku ora seneng aku. Aku sing marahi Deni lho. Ora cocok aku. Matane jare. Nuwun Pak Sadiran. Ya. Bareng, Bos. Nggih, sembah nuwun. Nduk, sing geger tekan kene ga lho, Nduk. Wah,